Nanti makan bareng nggak? Makan bakso bareng nggak? Bareng sama siapa? Jadi ini masing-masing betul. Ya Bu, ntar ya nggak apa-apa, Mak di rumah Mae. Cinta ya wis ben Lah tak kon makan bareng-bareng pora. Lah Mamah ntar makan bareng-bareng. Mamah makan, Ayah makan ntar. ya ben oli tara mama. Lah kowe nang mobil lho pangan. Enak pentole tenan, bener berarti Risma kayak ngomong enak lho. Enak pentole ning kono ki antri-antri ngono ki lho. Timbang nang ndi nang kono gak enak yo an. Enakan kuwi berarti. Apa ku jenenge aku pas anduk apa es ning kono ki lho 10.000 ning etane kae. Heeh. Kok sing antri ki akeh berarti kan enak ngono lho. Kuwi engke sing tuku yo oke-oke kok. 5.000 6.000-an piro 6.000. Anu Alah, pentol ki dipangan ning kene legah pas wis marek kok. danu Dan kae kur dia coweteh lereng ngono. ngambine yo ora perem Di delokne wong ndek iki kan mbok Puhmi kan darah mbok Puhmi ki yo ngono. Lah ora maksudnya iki wis ditakoni to, Mak. Wis tak danuk ya takon. Lah iki nang kursi kalau Mak, nang kursi loro kan ke iki siji win padahal win ki wis ngadahi, wis di adahi karo Mbak Ton lho, Mak. Nang ngadahi ki wis enek, nang kantong plastike Mbak Win ki wis enek. Terus kuwi nggo win ngono. Ki aku nyisehne ki nggo win ngono. Ki aku karo win. Terus mbok sono kayak kan dihitung-hitungne to Mbak Win ki wis entuk. Terus lah mami ki ngene. Lah kuwi nang mburi kuwi muni ngono to. Iki aku jemuk iki arep mbok wene wong neh. Ngono. Aku nyisehne iki arep mbok wene wong neh. Dengorokne nang mami. Jareku, mami iki cuwera ya wis takon neh. Ah terus dimus ini. Dimus Yumi iki kan tak nggih tuku sabun gak sah. Nggih, tak nggih tuku sabun tak wehi. Rasa luwung wae ana gulane siji, minyake siji karo anu. Minggu nek mbok wehi ngono nyocot minggu. Semiri ngono. Nek gak diwehi ngono kuwi. Yo nek diwehi padha karo bature nyocot. Ora yo kaya ngene nganu neh bahas-bahas neh. Ya anu dandan anu mantan ngono bareng. Sapa nek dandanan? Mbah apa ngomong apa ngono lho. Terus nyangkut ngiring manten kuwi lho, Mak. Ya aku ki demi lali ra tak omongi yo ngiring manten. Ben mak ngamar tuku ndok bareng lali ngene iki. Ning pasar kan njupuk ndok ngono setengah kilo ngono. Janduk ro ijo to wi timbangan. Kalau ngono bakso kerikil koyo ngono ae ya Allah. Terus ana rasane ndek iki to. Aku mangan yo ndek nggon patah indah keto. Iki bakul pentol iki. Dhewe aku ora mangan sapa sing kowe iki? Aneh lho. Ora diwehi. Tapi harus kowe patah ilah kan yo luwe to akhire. ya ngasih mulih ora mangan. Ora mangan. Piye to jane ngono Karang Taruna. Aku yo nganggur, Kang Jamin yo nganggur. Nganggur kabeh. Kang Jamin gak tak mangan iki to. Tak wis 100 tok nang iki. Ya weh ono rokok. Rokoke apa kono? Wong kono yo ngerokok. Suwi dingin tok tak rokok terus. Dari Dek iki paling arep moro iki udan ae, Mak. danai. Gek dene ndek duit. Wis tuku ae lah ngono. Tuku ki tuku. Tuku lah. Kayak es tebu kayak enak ora to, Mak? Cobain, beli. Cobain. Yang dari sini order, mau beli. Ada nanti langsung pesan. Wis ora madhep nerono, wis ora apa-apa engko lagi puter balik. Putar balik langsung lewat RT nih gak dia mubeng ini kilo kok di ini kan. Terus apa tadi gak mubeng di ini. Oh ternyata aku harus dandan ini. Enak ya. Terus Gawe nek ndi? Arep mbok teken ndi? depan warung nggak apa-apa. Depan warung ya ora apa-apa. Wong warunge tutup iki. Turun dulu. Terus bene gorengnya apa tuh? Turun dulu aja. Nang ngarep Mas. Oh anu ngisen lho. Wis ora ana rada pintu maju lain, ana pintu terus. pintune lho.